perlu iku fil muallim nerangake wong kang mulang. Sifatil muallim pira-pira sifate wong kang mulang. Al maharati kang pinter wal amanati lan amanah. Yajib wajib ayakuna yen to ana sapa al muallim wong sing mulang iku mahiron pinter. Fifanin ing dalem pira-pira ilmu yu'allimuhu kang mulang sapa muallim hu ing ilmu. Dadi wong ngulang iku kudu pinter. Wong ngulang iku kudu pinter. Artinya kudu mahir. Wa ayyakuna lan yen to ana sapa alim muallim iku tahirul qalbi, suci atine wal lisani lan lisane. Dadi kudu wong mulang iku kudu suci lisane, suci atine wal lisani lan suci lisane. Tegese ben gak arep apa-apa kan ngono. Tegese nek ora suci, atine ora suci, lisane ora suci, ngulang ya tujuane ya krana apa-apa kan. Wa ayakuna nadhifan, wong alim ku kudu bersih anil ghibati saking ghibah. Nek iso ya aja ghibah wong jenenge wong alim. Wa adlan lan apa ku jenenge ngadeg fidini ing dalam agama. Wa nasihan lan karep becik fi jami'il umuri ing dalam sekabehane perkara. Kudu apa sing dilakoni iku ya kudu becik kan ngono, sing apik kan ngono. Wa mulaiman fil aisi patut ing dalem pangupa jiwane ya apik ya patut disawang wong kan. Wa sarifan lan mulya fin nasabi ing dalem keturunane. Wa kabiran lan tuwa fisini ing dalem umure. Wa allayakuna ghaduban lan yen to ora ana sapa alim iku ghaduban muring-muring. Wong ulang ku aja gak oleh muring-muringan. Sithik muring-muring, sithik muring-muring, sithik muring-muring ya. Wa alla yukhalitas sultan lan yo aja sering-sering kumpul karo pemimpin. Wala yulabi sabid dunya ya. Aja apa iku jenenge nganggo atau aja sibuk dengan urusan dunia kan ngono. An amri dinihi ngalahno urusan agamane kan ngono. Alim iku kudu ngono. Wa an Muadz bin Jabal saking Muadz bin Jabal radhiyallahu anhu. Idza kana al-alimu raghiban fid dunya kanat majalisatuhu ziyadatan lil jahil jahlan walil fajir fujuran. Idza kana tatkalane ana sapa alimu wong alim iku raghiban demen fid dunya ing dalem donya. Kanat mongko ana majalasatuhu apa mujalasatuhu baturan lungguhe wong alim iku ziyadatan nambahi lil jahili maring kebodohan. Jahlan lan bodho temenan. Walil fajiri lan maring kelacutan. Fujuran kelan lacut temenan. Dadi wong alim kok senengane lungguh. Seneng wong alim kok seneng babakan donya. Ya. Nduk iku donya wae ora ono liyane ra donya. Otomatis wong ku senengane lungguh bareng wong sing seneng donya kan ya ngono, Bang ya. Lah nek lungguh bareng wong sing seneng donya, wong sing seneng donya iku rata-rata wong goblok. Otomatis wong alim iku saya suwe ya dadi saya wong goblok, dadi ya lacut. Mane kumpul ya kumpul tapi aja sering-sering kan. Kumpul ya kumpul, wong jenenge karo tangga teparo kan. Tapi aja sering-sering. Nah kira-kira ndadekno awake dhewe iki bodho, adoh saka pangeran, ya aja sering-sering kan. Wa qala lan ngendika sapa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah alaihi salatu wasalam. Al ulama'u umana'ur rasul. Al ulama'u umana'ur rusul. Utahe ulama iku pira-pira kepercayaane rasul.
malam yulahi itu selama dia ora sering bercampur nyampuri asultana ing pemimpin. Jadi ulama iku apa iku jenenge kepercayaane para rasul. Maka aja sering-sering kumpul karo pemimpin sing kira-kira iso ndadekno awake dhewe iki mang adoh saka pangeran. Walam yadkhulu lan ora mlebu fid dunya ing dalam dunya. Fa idza khalatu as-sultan nalikane nyampuri semrawung sering awar as-sultana ing penguwasa. Wa dakhalu lan mlebu fid dunya ing dalam dunya. Faqad khanur rasul mongko dhek mengkhianati Kanjeng Nabi. Fa'taziluhum nyingkira sira kabeh hum ya menghindar maksudnya menghindaro sira kabeh menghindario sira kabeh hum ing urusan kumpul-kumpul karo pemimpin mang aja sering-sering ya babakan dunya ya aja sering-sering dibahas wah taziruhum lan yo sithik-sithik didoi lah aja sering-sering kan aja sering-sering kumpul karo wong sing kedunyan. Khutiyah dan ceritakake an Abi Ja'far al-Hinduani. Yahki cerita sapa Abi Ja'far an Ma'ruf al-Qurhi. Qala dawuh. Lama mata Abu Yusuf mangsane kapundhut sapa Abu Yusuf rahmatullahi taala. Lam takun ora ana iku miniati setengah saking niat ingsun. Apa an ahdura yen to ningali ingsun bijanazatihi kelawan jenazahe. Ya. Jadi ana cerita saking Abu Ja'far ya. Abu Ja'far untuk cerita iki mang saking Syekh Ma'ruf. Ceritane ngene. Ketika Imam Abu Yusuf iku kapundhut, dalam benak hati saya itu tidak ada niat selain kepingin ningali jenazah Imam Yusuf ya. Fa innahu mongko sak temene Imam Yusuf iku kana ana sapa Imam Yusuf iku yadkhulu mlebu sapa Imam Yusuf fi umuri sultan ing dalam pira-pira perkarane sultan. Faraituhu mongko weruh sapa ingsun hu ing Imam Yusuf qabla ayyud fana ing dalam sadurunge dipendhem fil manami ing dalam mangsa turu. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring matur sapa ingsun lahu maring Imam Yusuf ma fa'alallahu bik ma ing apa fa'ala agawi sapa Allah bika kelawan panjenengan. Kala ngendika sapa Syekh Yusuf ghafaroli rabbi pangeranku ku nyepura maring ingsun. Fakultu pengucap sapa ingsun bimada sebab apa? Kala dawuh sapa Syekh Yusuf binuskhilil muslimin. Kala sebab karep becik sapa ingsun lil muslimin maring wong muslim. Fantabahtu mongko nglilir ingsun minal manami saking turu. Fasyahidku mongko nekani sapa ingsun jenazah tahu ing jenazah Syekh Yusuf. Jadi olehlah kumpul-kumpul karo pemimpin ku ya oleh tapi kudu niate iku mau bener kan ngono. Dengan niat iku mau memberi nasihat terhadap apa iku jenenge pemimpin-pemimpin iku mang. Nah kira-kira ora iso memberi nasihat ya ora usah kumpul kan. Mergo bahaya. Lah termasuk salah sijine Mbah Yusuf iki sering kumpul karo apa iku jenenge pemimpin-pemimpin ya dalam babakan urusan pemerintahan. Ya. Tapi tujuannya Mbah Yusuf iki kumpul itu memberi nasihat. Nah ketika Mbah Yusuf iki kapundhut ya,
kapundhut ya. Mbah Ma'ruf iki koyok-koyok beliau ku ngipi kepanggih karo Mbah Yusuf. Ya, panggih karo Mbah Yusuf bahwasanya ditangkleti karo Mbah Ma'ruf, pripun kabare Mbah? Cara gampangane jenengan dinapakno kan ngene. Dawe Syekh Yusuf, aku disepuro karo pangeran. Lah sebab apa sampean disepuro? Sebab aku memberi nasihat terhadap kaum muslimin sing ana ning jero pemerintahan. Saknalika sadar Mbah Ma'ruf iku mang langsung nyekseni, langsung merek ning gone jenazahe Syekh Yusuf. Wajibul mu'alim al-mura'atu wal ikram. Yajibu wajib awalan ing dalam kawitan alal muallimi ing atase wong alim idza ji'a tatkalane den tekani bimu betadain kelawan wong kang miwiti ngaji. Apa ayyura iya yen to ngreksa sapa alim bil mubtada wa yukrimahu lan mulyakno sapa alim hu ing mubtadain wa yu'azzizahu lan bantu sapa muallim hu ing mubtadain ila yaumin maring saben dinane. Kana mongko ana sapa muallim iku muknisan ayem ma'ahu ing dalem sertane mubtadain. Li'annal mubtadi'a krana sak temene wong sing kawitan ngaji ku katoiri kaya manuk. Ya. Kaya manuk. Al-wahsi kang keset. Layak nasu kang ora bisa jinak illa bitalatuf kejaba kelawan sifat lemah lembut. Jadi kewajiban yang pertama yang harus dilakukan oleh seorang guru ketika duwe murid sing lagi pertama ngaji ya, kewajiban pertama adalah menjaga murid tersebut, mulyakno murid tersebut ya. Bantu murid tersebut sehingga murid tersebut iku mang rumangsa ayem. Sampai murid iku mau dadi rumangsa ayem. Sampai dadi ayem, kerasan lah gampangane ngono Bang ya. Sampai oleh ngaji ku kerasan ngono lho. Lho wong ana bocah ngaji pertama dapat disowon tae bendina. Disowon tae bendina diku kongkon-kongkonan bendina. Wah ya ora suwe wong balang lagek nyantri sedina wae lah terus disowon tae oleh ngulang galake ra karo-karuan. Ya. Ya ora kerasan. Jadi awake dhewe kudu bersifat lemah lembut lah. Mergo wong sing lagi kawitan belajar ngaji iku diibaratno kaya manuk sing kesit. Lah manuk nek kesit iku angel dijinakno. Kejaba kelawan sifat lemah lembut kan. Delus-lus, sapi ora tau mbok lus-lus yo jigaran. Menungso iku lho ora tau diluk. Menungso iku lho ora tau diluk iku jigaran. Ora usah nek santri bojomu dhewe lho ora tau mbok luk. Iku jigaran mangga. Jajal bojomu ora tau mbok sifat lemah, ora jarang ke bersifat lemah lembut terhadap istri. Alah. Jigaran wong wedok. Ora tau mbok gunggung, ora tau mbok lus-lus ya. Jigaran.
Santri ya begitu juga santri. Santri itu ya butuh untuk dilus-lus, ya. Maksudnya dilus-lus itu bukan kok berarti dilus-lus ngene-ngene lho ya ora. Awake dhewe iki bersifat lemah lembut lah maksudnya. Aja kasar-kasar nemen, aja galak-galak nemen, aja kaku-kaku nemen. Final ilma mongko sak temene ilmu iku asyaku luwe abot alihi ing atase mubtada. Dadi mergo ilmu itu menurut orang-orang yang baru mau ngaji, itu menurut mereka itu sesuatu yang berat, sesuatu yang sulit gitu. Wa amarulan wis pahit, pahit. Wangel lho nak nyantri senan niku lho, nak niat ngaji tenan niku wah abot tenan golek ilmu iku. Wah abot tenan. Lah piye awake dhewe iki tidak paham dengan pelajaran tersebut tapi dituntut untuk hafal dan kemudian dituntut untuk paham. Padahal kita tidak tahu kegunaannya. Kayak ketika biyen aku belajar jurumiyah. Belajar jurumiyah. Itu gak paham fungsi daripada jurumiyah itu untuk apa kan ngono kanggone apa to al kalamu huwal lafdzul murakabul mufidu bil wati itu kon ngapal kalam alam gua kon memahami barang wis apal dikon memahami pada waktu itu aku kurang apa iku urung begitu paham tenan mau jengene lagi ngaji ya Bang ya tujuane apa iki nahwu iki ku apa kan ngono. Sehingga ketika ngapalno iku ya rasane ya abot tenan Bang. Abot tenan. Abot tenan. Ora gek kawitan kan. Abot tenan. Tapi nek wis suwe ya malah dadi gak abot. Mulane kudu dilatih kan. Piye carane perkara abot malah dadi gak abot. Piye carane bocah sing mikul iku mau kaboten ben gak kaboten kan. Kangelan ben gak kangelan kan. Ben gak rumangsa kangelan, ben gak rumangsa apa iku jenenge terbebani tenan-tenanan lah. Artinya pinter-pintere gurune carane oleh ngeluh. Fayajibu mongko wajib apa islahuhum bagusi murid iku mau. Jadi alama yak tadi topuh. Jadi supaya wateke apa iku jenenge murid iku mau bener-bener muncul sampai muncul rasa terbiasa. Kama qala alaihi salatu wassalam, al ilmu murrun, ilmu itu pahit. Dawuh Kanjeng Nabi, al ilmu murrun, ilmu itu pahit. Faja'aluhu khulwan, mongko ndadekno sirahu ing ilmu khulwan dadi manis. Bitalatuf wa ta'attuf ya. Dengan cara bersifat lemah lembut ya wa ta'attuf lan welas asih. Jadi ilmu itu barang pahit. Nak wong lagi menginjak ape belajar, wabote ora karu-karuan. Cobane ora karu-karuan. Mulane guru kudu iso ndadekno barang pahit iku mang dadi manis. Barang pahit iku mau piye carane muridku iku mau ben krasa manis kan. Lah carane piye? Bitalatuf wa ta'attuf kan. Dengan cara bersifat lemah lembut dan welas asih terhadap santrine. Wala yufidulan ora kena ngado sapa mualim kata la yasma'i ora krungu sapa mubtadi' kalamahu ing pangandikane
muallim walaya mal lan aja nglakoni sapa apa iku jenenge muallim bi amrihi kelawan urusane muqtadi kan ngono. Dadi awake dhewe iki kon bersifat ta'atuf, talatuf ya. Nah, ketika ngaji ya santrine kudu bener-bener sampai iso sampai begitu paham betul ngono lho ya. Jadi ketika santri itu suatu saat butuh pemahaman yang mendetail, jadi takok gampangane ya karo pengurusnya, maka ya atau karo Pak Yaine ya siap menjawab dengan jawaban yang lugas kan. Takdibul muta'allim utawi muru'i wong kang belajar ngaji. Sumaya betadi usanian nuli ngawiti sapa mu'alim sanian ing sing nomor loro, mau kan nomor pertama ya, nomor pertama. Saiki sing nomor loro, kewajiban sing nomor loro bitak dibi kelawan muru'i tata krama summa bitalimi nuli mulang ilmu. Kewajiban yang kedua bagi seorang guru adalah marai tata krama. Mergo sak pinter-pinter santri iku nek ora duwe tata krama tetep ketok goblok ngono wae. Wa inna ta'lim mongko sak temene mulang la yumkinu ku ora kongang ila ba'da tadibi kejaba ing dalem sakwuse murui tata krama. Li'anna man krana sak temene menungsa laisa kang ora enek lahu tetep keduwe man apa adabun adab. Laisa mongko ora enek lahu keduwe man apa ilmun ilmu. Mergo nek apa kok apa iku jenenge adab itu harus diajarkan. Adab itu harus diajarkan. Wong ngulang santri ora diwarai adab dhisik. Ora diwarai adab dhisik. Iku angel ora karu-karuan. Angel ora karu-karuan. Angel ora karu-karuan. Lah kok wayahe ngaji ku ya ngobraki. Wayahe ngaji ku ya ngobraki. Karena memang tidak dididik adab terlebih dahulu. Beda nek santri kok wis adabe kok mancing. Kiai ini rong teko ya wis linggih dhisik, baris dhisik. Wis baris dhisik. Wis baris dhisik. Maca rutinane biasane maca apa sik. Iku nek wis duweni adab, nek urung duwe adab nyoro ngulang ngaji urung diadab santri urung diwarai adab ngulang ngaji angel kabeh. Li'anna man laisa lahu adabun laisa lahu ilmun. Ilmu pun akan sulit masuk ke dalam hatinya orang yang tidak memiliki adab. Li'anna man laisa lahu adabun wong ra duweni adab laisa lahu ilmun. Ya berarti tidak mempunyai ilmu karena adab itu karena ilmu itu tidak akan masuk ning gone wong sing gak duweni adab munggah-ungguh sing apik ngono. Gak bakal gelem mlebu. Nah, iku pentinge duweni adab sing apik.